Dra. Ngerti artine wayuh ora? Wayuh ki apa? Dimadu. Salah. Apa? Wayuh ki artine ngowahi dalan uyuh. Ngowahi. Ayo Nduk, anu Chandra. Ya. Iki wis OTW viral iki San. Ya, heeh. Ya. Heeh. Iya nasi nyimpen eling Banyumasan ya. Tanggal 17 karepe ya kon mangkat mbok iso mbura bocah iku lha ya. Cekelane angel kok niki bisa. Cekelane angel. Lah, Kaya welut. Iki ya muridmu Mbah Imin. Iki ya muridku. Alhamdulillah. Nek pancen iki tak singitke rada sawetara wektu. Disingit kese. jebles kowe lho. Dandane bareng ya melu-melu aku. Nggon apa nih? Ya nggon sinome ngene iki lho padha-padha to. Iki nggon pada ta? Oh, godake mesti kowe niru Mbah Imin godake. Kayak mimi karo mie ayam ya kuwi. Iya. Iki sinden ngapak Mbak Mimin Bali sing ngapak. Suarane gede yo Nan. Heeh. Entute gede yo Nan. Kok gak Suarane gede. Ya ora mesti apa-apane gede, ya ora mesti apa-apane gede, ana sing cilik. Ana sing cilik. Iya, masa kayak kowe. Mbon aku gelungane ya gedhi, liyane cilik. kuwi dele. Apa kutil? Ayo Mbak Langsung ya Mbak Tani. Eling-eling Banyumas. Mau Primen? eling-eling Banyumas sing njaluk sapa mau? Pak anu Totok Sumarto ki adoh saka Ploso Harjo Toroh tindak rene iki mung pengen menyaksikan sampean. Sok tanggal 17 karepe sampean kon melu 17 Juli. Mbok iso mbok ora. Ya. Insyaallah. Insyaallah. Ya, wis. Iki gen marem. Dadi diselingi. Iki mau enek sinden Sragen, enek Banji Klaten, iso kok Banyumasan. Heeh, Banyumas. Yo. Ya. Nduk Chandra. Eling-eling Banyumasan. Wes iki dibawani sik, Ndra. Gen ketok asli Banyumasane. Ah, gen ora mung jogetmu ning suaramu ya ben dimirengke karo Pak Lurah lan warga masyarakat. Heeh. Ngaten. Heeh no. Ya dikancani Mbak Mimin Mbak Apri. Nggih, kancani Mbah, sini Mbah. Heeh. Tuh tawi ngono. Mbok menawa aku ora luwih pinter ning sak orane sawape guru ki rak ya mesem. Ya, siap. Oh, rungokno Mbak Chandra, abape guru ki mandi. Sawap kok abab. Wawarahe Mbah Nang ki lho. Mbah Nang. Merica. Kecut iki. Kecut singgat tayang. Piye wi gurune sinden wi apik ora suarane? Becik cengkokipun ya sampun Banyumas kok asli Banyumas. mriko kok nggih. Asli Cilacap. Cilacap. Nggih. Ngapak, ora ngapak, ora penak. Ora kepenak. Ora kepenak. Iya, sing kepenak iki iso meletek dewek. Dadak dhewe ra kepenak no ya. Ora mletek. Rasa meletek kok kene. Saunine wong bagus gregetna bapaknya sepel renyong jebule ya. Kok sepel ngap? Bapaknya ngapak juga Pak. Oh pantesan langsung dari ngerti langsung kayak gue ya. Purwokerto. Oh Purwokerto. Purwokerto nggo selarong. Ngakoni wanita ning duwe terong. Kowe karo aku kok. Hati klambi cekak ora ketang dadi batu
kuwi? Dadi Batur apa, Pak? Rewang. pembantu. Oh, Kanca. Saking cintane karo wong lanang. Sampeyan mbok nek saking cintane karo wong lanang. Iya, iya. Cintane karo wong lanang. Ya etok-etoke. Oh iya. Mbok terima dadi batur. Loh. Terima dadi batur, Apa mbok. wae terima. dilakoni? Apa dilakoni? Iya, iya ngono. Dadi batur, dadi batire, dadi rewange sing lanang ikhlas e. Ikhlas, bekti. Yes. Celengane bature sing lanang kira-kira siapa ya? Ucel lho. Ucel. Ucel. Ndang rapi to Cel, mbok anu kuwi mbok anu ngono lho. Pundi Cacek tuh ngono Mas lho. Ucel mana sih Itu Mas Ucel itu loh. Itu sudah hampir 30 belum rapi itu ya. Ucel ya ampun. Ditatarne sesuk-esuk pokoknya. Adi royalke gitu. Ratu Remas Ucan. Mas apa? Alah. Mau enggak? Masa lalu dia Pacarmu ta cas dhisik iki? Ora. Pacare to? Ora. Kucel ki rak kancaku sak kelas dhisik jaman sekolah ning Solo. Ning mbok ngopo kok perhatian banget ya karo aku. Ya ampun, kemenangan. Jenenge men padha jeneng sinau bersama nek dhisik belajar kelompok ngono to. Tapi saiki wis ora seneng karo Apri. Mas Kucel wis di pacar. Sapa? Mbak Rosa. Apa kuwi? Rosabun. Jahat. Keparat iki. Ayo sing jenenge kucang ada genro. Ayo mbok menawa enek perawan kene sing di anu dijodohke ngono ayo. Mas, tunjukkan barang. Ayo. Mas, weh. Tunjukkan. Wis 29 tahun rendang seneng-seneng wong wedok ayo. Kok tunjukkan bakat, kok tunjukkan barangmu. Ya ora apa-apa. Mas Kucel kamu di Mas Ayo Ucel. ngadek Kucel ngadek. Mas Ucel lihat aku, Mas. Mas Ucel. Mas Ucel sehat. Pipisnya lancar. Nek ra lancar apa mbok grok. Lah ngopo toh kan pertanyaan kesehatan kan penting. Itu kan sebagian dari kesehatan, Ces. Nek pipisnya cerat. Berarti kan ora sehat. Ora sehat. Bener, Bok, nyong bener, Bok, Bang. Iya bener. Bener apa Ora nyong, Bang? sehat. Bener. Bok. Bener banget bener. Iki singgan apa Banaspati? Nek ora lancar, trat. Trat, Berarti ya, kowe Mas Aki. kan ya ora lancar. Lah kowe pipis nguyah kaya wong celuk-celuk. Ngono kok. Nek Mbah Imin apa? Kae nguyah iseng kae. Aku sampe bar keguguran nek pipis piyok. Bisa ya ora. Ya Allah. Ya Allah kok blablan no. Kadang Aku kemang. Aku kemang bekti wayu. Apa Di le? wayu ngerti ora? gemang nek dimaru diduakan. Biasanya sing gelem ngewayu kuwi sing wong berprofesi apa? Lah. Biasanya Jal, tak takonyo. Ya sing Biasan- tatarane dhuwur kaya dalang ngono kuwi to. Biasanya kan nek dalang seneng ngewayu ya. Heeh. Nek inces mau enggak diwayu? Ya ora jenenge wong wedok kuwi cintane kudu mati satu untuk wong lanang ngono to. Nek Nah, cintane wong lanang betul. kudu siji nggo bojone. Berarti nek dalangnya kepengen ngewayu banding bareng-bareng. Banding bareng-bareng. Iya, Mbok setuju. Lah kowe gelem ra nek diwayu. Cang asik. Jangan ya Allah. Wah, cangkemmu banter ram. Bojo pisan. Dra. Ngerti artine wayuh ora? Wayuh ki apa? Di madu. Salah. Apa? Wayuh ki artine ngowahi dalan uyuh. Ngono lah. Ngowahi. Apa ta kuwi? Kok genting aku. Ampun ngrembug perkara ngoten ah. Ngapa? Ndak aku nangis. Lah dhuwur ayo ngisor apa iki? Iya, pas adus ya kuwi. Mundak ati kelarang. Keringet kuwi lho, Nok. Eh, Lah. Tandanya Iki- bekerja dengan semangat. Kowe iki lanang lho, kowe iki nek tak tutulke ngene.
Lho padha ae Oh kok. iya lali aku lanang. Sapa ngerti kok cerak kene mari, ra nduk. Waduh Sukimine mari. Sapa ngerti mari. Nah. Aduh. Jal. Coy. Suka ngerandak. Suka ngerandak. Tapi ya aja sih ya. Ya aja. Aja. Mong lagu. Ora apik ya, Pak. Selawase Yes. Sampun. Ya, apik. Ya, Ya. di Eling-eling ya. eling-eling Banyumasan dijogeti. Banyumas. Nah, Mbak Mimin, Mbak Apri kan ngersake istirahat sebentar. Iya, untuk menghirup udara segar. Ya, ya. Yo, maka eling-eling Banyumasan. Sinden Chandra saking Cilacap. Oke, dados.
tangan untuk Nduk Chandra Ayu.